Hal sing penting yaku jongkatan. Ojo lali jongkatan. Selarep ning ndi to, Le? Ya mangkat to, Pak. Jongkatan sik to. Rasa to, Pak. Rasah piye to rambutmu berantakan kuwi lho. Yo ben to. Ya aja ngono to, jongkatan sik ben ketok bagus. Lah, bagus apa ora? Sangune tetep 3.000. Lucu belum. Loh, Le, kowe arep ning ndi to? Sekolah no, Mbah. Sekolah sarungan ngono. Kan garing-garing 100%. Lah mbok izin sik. Ampun, rong dino izin lho, Mbah. Ya ora apa-apa to. Lah wong kowe iki ya lagi sunat. Izin iki ya paling ora 5 dina. Oh, alah. Tur kowe iki ya piye lho? Sekolah sarungan ngono kuwi. Malah sakit damel tren baru, Mbak. Lah gak mending di, Mbak. Ning ngene bae. Walah ya wis. Iki ya wis disidang Pak RT, Mbak. Diseneni karo Pak RT. Sing diseneni lek bogang. Lah hubungane apa? Lah wingi kae aku ngrungokne saka jero. Jarene Mas Mawon arep dilumat karo lek bogang kok. Lah terus Ya karo Pak RT dibelani no. dibelani Pak RT. Heeh. Pak RT piye to? Wong salah malah dibelani. Weh, kowe sekolah to, Dut? Durunge, Mas. Lah kok seragaman? Lah apa nek seragaman iku kudu sekolah? Ya iya no kudune. Lah pilot kan yo seragaman. Ning ora arep mangkat sekolah. Ning arep mangkat nyopir. Yen aku dadi Pak RT, momen wis tak ida-ida. Wah, ya aja no, Mbak. Kowe arep bela. Ora mbela. Lah nek tidak-idak ya kesele mari no, Mbak. Maksudnya kita ida-ida ngene lho. Nyoh, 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 nyoh. Syukur. Malah guyu tak Is. Lah aku bayangke kok, Mbak. Bayangke apa? Lah nek Pak RT lunjak-lunjak ngono kuwi apa ya iso seimbang ya. Ya malah gojikan ae to Is. Lah lucu kok, Mbak. Wes, tak urusane sik Pak RT tak paranane. Sida tuku ora bocah. Lah meh diramekke ora, Le? Yo diramekke no. Ya terus nang apa? Sing gayeng. Lah ya sing gayeng ngopo? Warga kampung ini tak tanggap kon watuk. Wis ora ana jalan tenanan lho. Dangdutan ae. Wah, masuk ke masuk solo. Kene kok. Ning sorry, ora tak tompo. Aku arep ditanggap ke wayang kok. Lah wayang ora gayeng yo. Lah menurutmu ora gayeng. Nek menurutku gayeng kok. Ya tetep gayeng dangdutan kok. Cuma ditanggap ke aku lho, Mas. Kok sing ribut sampeyan. Kurang bodot. Kok malah klekarane piye to, Kang? Lah jenenge ngopo lho, Bu? Kowe iki ning kene kerja lho. Ambek yo rada nyantai sik to. Hah, sampene ora tau mlebu pisane males-malesan. Lah momon pundi to, Bu? Mbah, pakku bojone apa piye? Lah jenengan kan maratuwane to. Ora ana sambunge ya. Ya ana sambunge no, Bu. Nek ora sambunge kok dadi maratuwane lho. Bu, Oh ya wis kok. ki tantang gawe kono lho. Ya sik to, sit. Sit piye maksudmu? Ngapunten Bu, refleks kok. Asis. Siapa, Le? Ya sing seger no. Jeruk. Aja jero weteng kira do sulaya e. Oh, sirsat. Aja no. Lah terus apa? Es teh. Lah. Es teh ora seger to, Le. Engko rencana aku ngombe ku karo adus kok gene seger. Es kundi. Apa, Mbak? Es teh no, Ndang.
Kuwi esku ya. Sing pesen ki aku dhisik ya. Bareng kok. Oh, amranisasi. Loh, lah kok wis dipemeni ta? Wah, lah sampean iki piye to, Bu? Ojo-ojo iki mau ra mbok kumbah langsung mbok pepe. Lah kowe coba diambuse. Lah ngopo dadak ngambu barang iki? Ya kan ngerti wangi apa ora ngono kok. Lah nek wangi ngopo? Sampean ki piye to? Ayen wangi mestine rak ya wis tak kumbah to, Bu. Lah wong kuwi nek dikum tok wae iso wangi lho, Kang. Lah jenengan iki ket wau ora ngerti krungu swara mesin. Ora i? Ora. Ora blas ora krungu apa-apa aku, Kang. Oh, lah aku pingin jenengan wantek no. Wantek iki piye? Ora krungu apa-apa. Iki wis jam pira to, Kang? Jam 2-an, Bu. Wis jam 2. Wah, turuku berarti ki mau suwe banget no ya. Lah, ngono ki ngopo dadak tangi bareng. Piye maksude? Refleks kok, Bu. Lah wong aku ki yo ngantuk tenan lho, Kang. Mula niku. Ning wis genah nek mbok kumbahi kabeh to ki mau? Nggih, genah pasti no, Bu. Ya wis nek ngono. Cek loro, Mas. Ora. Lah kok durung sekolah? Ku mau Mbah mangkat. Nang ora tok Mbah pangat kok. Oh, mungkin karepe Mbah pangat ben tuntas tenang. Ya iya. Rasane tetaki piye, Mas? Rasane tetaki kaya dicokot semut. Jadi wingi kae wong dicokot semut wis mari, Mas. Tetaki penak ya, Mas. Untuk ditakeh. Ya penak lho. Yang pas bengine, pas biuse wis entek. Rasane wow. Wow pi, pating cleneng. Jare koyo dicokot semut tok. Ya pas ditetaki koyo dicokot semut. Nek pas biuse entek. Ya koyo dicokot semut ding. Lah ya to. Ning semut rang-rang cacahe 20. Aduh. Sik ale, aku tak metu sik cukup paketan. Asal pundi, Pak? Stasiun Lah nite napa? numpak angkot le. Mata gunung nggih, Mbah. Apa kuwi? Ates-ates. Lho Pak kopinya. Oke, makasih. Pak, kok ndek wingi nika Mas Maman mboten nenten tindakan to, Pak? Wis. Padahal tindakannya berbahaya loh, Pak. Tapi kan rano korban toh is. Tapi kan ya tetap sesuai nek korban toh, Pak. Lah kan sidane ora ana korban. Lah, Wes to wes. Ngono kuwi iki rasah dadak ditanggepi secara genting. Wong yo urusane momon lah urusane pribadi di dhewe to. Momon wis gerang. Tur awake dhewe iki yo ora duwe kapasitas dienggo melu-melu perkara iki. oh nggih, Pak. Tur meneh. Aku wingi ki ora kepengin melu-melu banget masalah momon kok. Pokoknya tugasku sebagai RT ki lak mau ngandani to. Ditampa ya monggo, ora ya ora apa-apa. Mergo masalah iki tak gawe santai. Soale apa? Masalah iki kuwi ora gawe kekacauan ning nggon kampung. Nah, terus adusmu piye, Mas? Yo kepir nganggo banyu lho. Masuk kepir nganggo gletok to, Mas? Lah pertanyaanmu lucu kok. Maksudku kuwi. Kuwi cek luka to. Yo. Nah, aduse piye lho? Oh, alah. Ditutupi kresek. Ditutupi kresek? Yo, ben ora kena banyu. Wah, kaya virus diadai kresek no. Nah, ibumu rarene, Mas. Ora dikabari to, Mas. Mbah. Mbah piye to, Mas? Ora ngerti kok. Oh ya wis, Mas.
Wah sedih tuh mas.